وإلى حضرات جميع مشايخنا في أحمد جازول عمر عثمان ورد الجازول شيخ الجازول محمد الجازول فتح الجازول الجازول سيما محمد صلاح سيما محمد الشهد سيما محمد الشهد سيما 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 تحمل سيما حضرات مالك شيخ عبد الله بشار شيخ علي الخواس وجميع المشايخ الموصول لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihun al-a'rad asyaddu minal amwal. Tambihun utawi kiku ana pepeling suwiji. Tambihun utawi kiku ana pepeling suwiji. Al-a'radu utawi keperwiraan. Al-a'radu utawi keperawiraan iku asatu luwi abot minal amwali tinimbang saking pira-pira bondo. Minal amwali tinimbang saking pira-pira bondo. Kala ngendika sapa al ulama'u pira-pira wong alim. Lau anna syakhsan lamun sak temene awa-awaan. Lau anna syakhsan lamun sak temene awa-awaan iku akhoda ngalap sapa sakhs. Ngalap mala sakhsin ing bandane wong suwiji. Summa tawarru'an li gawe wirai sapa sakhson. Summa tawarru'an li gawe wirai sapa sakhson. Sakhson sing mburi faja'a mongko nuli nggawa sapa sakhson bihi kelawan mala sakhsin ba'da mautihi ing dalem sakwise matine sakhsin sing mburi ba'da mauti ing dalem sakwise matine sakhsin ila warasati maring ahli warise sakhsin wa ila jami'i ahlil ardi lan maring sekabe ahline bumi faja'aluhu mongko nuli tumandang sapa ahlil ardi ing mala sakhsin faja'alu mongko nuli tumandang sapa jami'i ahlil ardi ing mala sakhsin fi hillin ing dalem panggonan makana mongko ora ana apa mala sakhsin makana mongko ora ana apa mala sakhsin oniku fi hillin ing dalem panggonan fa ardul mukmini mongko tawi keperwiraane wong mukmin fa'ardul mukmini mongko te keperwiraane wong mukmin iku asatul luwih abot min malihi tinimbang saking bandane mukmin. Min mali tinimbang saking bandane mukmin wa min kalamis syaikhi lan iku setengah saking dawuhe Syekh Abil Mawahib nyatane Syekh Abil Mawahib As-Saidili kang bangsa Saidiliyah Thariqah rahimahullahu ta'ala. Mimma utawi dawuh mimma iku setengah saking barang yuqifu kang ngandhekake apa mak mimma iku setengah saking barang yuqifu kang ngandhekake apa mak al murida ing murid anit taroki saking munggah pangkat wuku'uhu utawi tumibane murid
tumiba fi ghibatin ing dalam fi ghibati ahadin ing dalam ngrasani wong suwiji, fi ghibati ahadin ing dalam ngrasani wong suwiji minal muslimina saking pira-pira wong muslim. Sebagian perkara yang menghambat seorang murid untuk naik derajat adalah si murid masih suka menghibah orang lain. Waman utawi sapane wong iku ubtulia den coba sapa man diwukungi kelawan tumebane man bidzalika ing dalem mengkono-mengkono hibati ahadin fal yaqra moko becik maca sapa man al-Fatihata ing Fatihah wa suratal ikhlas lan ing surat al-ikhlas kulhu wal muawwidataini lan muawwidain falak binnas wa yaj'alu lan dadekake sapa man sawabahuna ing ganjarane Fatihah ila akhirih fi soha fi dzalika saksi ing dalam buku catetane mengkono-mengkono wong, ing dalam buku catetane mengkono-mengkono wong. Fa ini mongko sak temene ingsun iku itu ngimpeake sapa ingsun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalam tingkah turu wa akhbaroni lan ngabari sapa Kanjeng Nabi ing ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono madkur minal qiraah. Kalau ada seseorang dicoba masih senang ngerasani orang, maka bacalah Fatihah, surat Ikhlas, surat Muawwidzatain, kemudian berikan pahalanya kepada orang yang dirasani. Wa qala lan ngendika Kanjeng Nabi, innal ghibata sak temene ngrasani wa thawabalan ganjarane ghibah. Innal ghibata sak temene ngrasani wa thawabalan ganjarane qiraah nggih. Innal ghibata sak temene ngrasani wa thawabalan ganjarane qiraah mau Fatihah wa surat al-Ikhlas. Innal ghibata sak temene ngrasani wa thawabalan ganjarane qiraah Fatihah wa surat al-Ikhlas ila akhirih iku yaqifani mandek karone hibah wa thawab mandek baina yadayillahi ta'ala ing dalam ngersane Allah ta'ala wa arjulan ngarep-arep sapa ingsun ayyatawasa ing yen to imbang-imbangan ayyatawasa ing yen to imbang-imbangan apa hibah wa thawab. Jadi pada bayi maju dosane ngrasani ganjarane maca Fatihah kirihi maju bareng nang ngersane Gusti Allah. Kanjeng Nabi berharap ini akan imbang, paling enggak akan imbang sehingga dosanya jadi tidak ada. Fa'ala mongkong rada sapa sira dalika ing mongkon-mongkon maafi tambih ya akhi he sedulur ingsun. Sampeyan tesicok ngrasane wong bacakan orang yang dirasani iku surat Ikhlas, Fatihah, Ikhlas, Muawwidzatain. Kemudian berikan hadiah pahalanya itu kepada orang yang sekalian rasani. Paling jelas ya kalian meminta maaf kepada yang bersangkutan. Wa aktsir lan ngakehno sapa sira minal istighfari saking istighfar. Wa aktsir lan ngakehno sira minal istighfari saking istighfar njaluk ngapura. Tabaan krono are manut lil Qur'ani maring Al-Qur'an. Al-Ngadzimi kang agung apa Qur'an
perbanyaklah membaca istighfar, perbanyaklah meminta ampun kepada Allah karena mengikuti dawuhnya Al-Qur'an. Wa fil hadits lan iku tetep ing dalam hadis min riwayatil Bukhari, saking riwayat Imam Bukhari. Inni la astaghfirullah, utawi dawuh inni la astaghfirullah. Inni sak temene ingsun. Iku la astaghfiru yaktine nyuwun ngapura sapa ingsun Kanjeng Nabi. Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala. Wa atubu lan taubat sapa ingsun Kanjeng Nabi. Ilaihi maring Allah fil yauming dalam sedina. Ule nyuwun ngapura lan ule nyuwun istighfar lan taubat sab'ina seharinya sab'ina kelawan ping 70 apane marrotan ambalane. Kanjeng Nabi saja riwayat Imam Bukhari setiap hari istighfar meminta ampun kepada Allah, bertaubat 70 kali. Wali muslimin lan iku tetep kata Imam Muslim, ini layughonu utawi dawuh inni layughonu. Wa inni layughonu ya. Wa ini lan satemene ingsun iku layughonu. Yaktine den rupekake alayya ing atase ingsun apa qalbi ati ingsun. Wa inni lan satemene ingsun Kanjeng Nabi sungguh hatiku lagi rupek. Cara Kanjeng Nabi hatinya lagi banyak apa ya? Ya, gelisah ya mungkin ya. Hatinya gelisah, enggak enak, rupek. Terus kemudian wa ini lan sak temene ingsun Kanjeng Nabi iku la astaghfiru yaktine njaluk ngapura sapa ingsun Kanjeng Nabi Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala mi'ata marratin kelawan 100 ambalan. Riwayat Muslim Kanjeng Nabi setiap hari meminta ampun kepada Allah 100 kali. Wal Ibnu Hibban lan iku tetep kata Imam Ibnu Hibban. Inna kunna utaidawu inna kunna. Inna sak temene ingsun Kanjeng Nabi. Iku kunna ana sapa ingsun Kanjeng Nabi. Iku la naitu yaktine ngetung-ngetung sapa ingsun. Bi Rasulillahi maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Innane sahabat berarti. Sahabat. Inna kunna iku lanang itu yaktine ngetung-ngetung ingsun atau kita. Sahabat bi Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlis ing dalam majlis al-wahid kang siji. Ngitung-ngitung Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim mi'ata marrah. Kami para sahabat menghitung di majelisnya Kanjeng Nabi, satu majelisnya Kanjeng Nabi ing Rabbi firli ing dawuh Rabbi firli, Rabbi itu pangeran ingsun ighfir mugi paring pangapura tuan limaring ingsun watu lan mugi nampa taubat tuan alaya ing atase ingsun. Innaka sak temene tuan anta yo tuan Allah iku at-tawwabu dat kang nrimo taubat, dat kang akeh oleh nrimo taubat, ar-rahimu kang banget welase uliye ngitung mi'ata marotin kelawan 100 ambalan. Kanjeng Nabi selalu mengucapkan Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim 100 kali. Wa fi wasiyati Sayyidi Abil Hasan Sadili lan iku tetep ing dalem wasiate Gusti ingsun Abil Hasan As-Sadili rahimahullah taala. Alaikana tapono sira bil istighfari kelawan istighfar. Tetaplah kamu untuk beristighfar. Wa illam yakun senajan ora ono iku gunakan dalam kono panggonan. Wa illam yakun senajan ora ono iku gunakan dalam kono panggonan awak ira
apa dzambun dosa. Tetaplah untuk beristighfar walaupun kamu tidak punya dosa, tidak melakukan dosa. Wa tabir lan ngalapo itibar sira bil istighfari kelawan istighfar al maksumi, bil istighfaril maksumi ya, bil istighfaril maksumi kelawan istighfari nabi kang den reksa, istighfaril maksumi kelawan istighfari nabi kang den reksa. Ngalapo perkeling, buatlah iktibar akan istighfarnya Kanjeng Nabi yang maksum, al-akbari kang agung, sallallahu alaihi wasallam. Ba'dal bisaroti ing dalam sawise den paringi bebungah. Kanjeng Nabi sudah dikasih kabar gembira akan masuk surga. Wal yakin lan yakin bimaghfiratin kelawan den ngapurane dosa. Dan setelah diberi kabar pasti Kanjeng Nabi dosanya akan diampuni. Bimaghfiratima kelawan den ngapurane dosa, takut tamakang wis dingin apa ma mindam bihi bayane saking dosane maksum Kanjeng Nabi, mindam bihi bayane saking dosane Kanjeng Nabi. Pamalan dosa takhoro kang keri apa ma. Ayo ngalap iktibar dengan istighfarnya Kanjeng Nabi yang maksum, terjaga dari melakukan dosa. Beliau setiap hari istighfar sebanyak 70 kali. Menurut Muslim, beliau istighfar setiap hari sebanyak 100 kali. Padahal beliau Kanjeng Nabi sudah dikasih kabar gembira akan masuk surga dan yakin dosa-dosanya sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu Kanjeng Nabi. Kita sebagai umatnya yang banyak dosanya harusnya ngalap ibarat dengan Kanjeng Nabi. Wa yang baghilan sayujo kasratul istighfari aga istighfar inda awalil laili ing dalam nalikane kawitane wengi bar maghrib misalnya. Sebaiknya banyak istighfarnya setelah ketika permulaan malam. Wa akhirihi lan akhire wengi. Lan akhire wengi. Wa awalin nahari lan ing dalem kawitane raino. Wa akhire lan akhire nahar maghrib. Kemudian ketika mau keluar fajar, terus kemudian awal kali siang, sore hari, pagi hari, sore hari. Alasannya waktu-waktu itu kenapa? Di hadis Ibnu Majah, krono hadis Ibnu Majah, mamin hafidhu ini, tawi dawuh di hadis Ibnu Majah, krono hadis Ibnu Hajar, mamin hafidhu ini nyatane hadis mamin hafidhu ini, mamin hafidhu ini, ora ana utawi malaikat kang padha jaga loro iku yarfa'ani ngangkat sapa karone hafidhu ini, ngangkat ila Allah taala maring Allah taala fi yaumin ing dalam sedina sahifatan ing buku catatan ngamal, sahifatan ing buku catatan ngamal. Fayaro mongko ningali sapa Allah fi awali sahifatin dalam kawitane buku catatan wa fi akhiri halan ing dalam akhire sahifah ningali istighfarun ing istighfar illa qala angin dawuh sapa Allah taala kusala taala qad ghafartu li ngabdi ma baina tarafai sahifah. Qad ghafartu teman-teman wis ngapura sapa ingsun Allah. Teman-teman wis ngapura sapa ingsun Allah li ngabdi maring kawula ingsun. Ma ing dosa baina tarafai sahifati ing dalam antarane pucuk lorone buku. Ing dalam antarane pucuk lorone buku. Fatuba mongko tawi bejo kamenyangan. Iku liman kadhe wong wajate kang nemu sapa man
fi sahifati dalam buku catatane man istighfarun ing istighfar katsiran kang akeh. Setiap hari dua malaikat hafidhah itu mengangkat amal kita. Ternyata di buku catatan kita terlihat di awal dan di akhirnya ada istighfarnya. Melainkan Allah itu akan mengatakan, sungguh saya telah mengampuni dosa hamba ini. Karena di dalamnya, di awal dan akhir buku catatannya itu terdapat istighfarnya. Sungguh keberuntungan bagi orang yang didapati di bukunya istighfar yang banyak. Wa inda tawaqqufir rizki, istighfar inda tawaqqufir rizki lan ing dalem nalikane dadi serete rizki. Nah, rizki ini lagi seret istighfar. Li hadis Ibnu Hibban, terus hadis Ibnu Hibban, man dawuh man tawi sapane wong iku lazima netepi man al istighfaru ing istighfar. Manutawi sapane iku lazima netepi sapa man al istighfaru ing istighfar. Dodolan ora payu-payu. Istighfar. Ja'ala mongko ndadekake sapa Gusti Allah maring man mingkuli doyokin saking saben-saben kerupekan makhrojan inggon metu. Makhrojan inggon metu wa mingkuli hamin lan saking saben-saben prihatin farojan ing bunga. Kanjeng Nabi mengatakan, barang siapa yang selalu beristighfar, Allah akan menjadikan setiap kesulitan jalan keluar. Setiap kali kesusahan, kegembiraan. Wa razaqahu lan paring rizki sapa Allah ingman. Wa razaqahu lan paring rizki sapa Allah ingman min haitsu la yahtasib. Saking endi panggonan ora nyono sapa man. Saking panggonan ora nyono sapa man, dan Allah akan memberi rizki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Wa inda wuqu'i dzambi lan ing dalam nalikane tumibone dosa. Lan ing dalam nalikane tumibone dosa lima krono kelakuan. Rawa kang riwayatake ing masapal hakim di sahihi ing dalam sahih Hakim. Mamin muslimin ya'malu dzamban illa waqafal maliku al-muwakkalu bi'ih so'idunubihi salasa sa'atin fa in istaghfarallaha fi syai'in min tilkas sa'ah lam yuqihu alaihi wa lam yu'adzab alaihi yaumal qiyamah. Mamin muslimin ora ana wong muslim. Mamin muslimin ora ana wong muslim. Ya'malu kang amal sapa muslim. Nglakoni sapa muslim damban ing dosa. Illa waqafa angin mandeg sapa malaku malaikat. Illa waqafa angin mandeg sapa malaku malaikat. Al-muwakkalu kang den pasrai sapa malak bi ihsa'idunubihi lawan ngetung pira-pira dosane muslim. Lawan ngetung pira-pira dosane muslim. Salah sasangatin ing dalam telu pira-pira jam. Ing dalam telu pira-pira jam tidak ada seseorang melakukan dosa, melainkan malaikat itu akan malaikat yang ditugasi menghitung atau mencatat perbuatan dosanya berhenti selama 3 jam. Tidak langsung catat. Sampai berbuat dosa, malaikat tidak langsung nyatat, tapi menunggu 3 jam. Dalam masa penantiannya, malaikat tersebut kalau menemukan fa in istaghfaru, mongko lamun istighfar sapa muslim. Fa in istaghfaru mongko lamun istighfar sapa muslim Allah taala ing Allah taala fi syai'in dalam suwi-wiji min tilka sangati saking mengkono-mengkono piro-piro jam. Dalam waktu 3 jam itu masa penantiannya, ditemukan dia melakukan istighfar kepada Allah, lam
lam yuwaqihu mawon, lam yuwaqihu mongko ora nibaake. Mongko ora nibaake sapa malak ing damban. Ngalaihi ing atase muslim, kalau dalam waktu 3 jam ditunggu, oh dia ternyata istighfar, malaikat tidak jadi mencatatnya. Walam yu'adzab lan ora den siksa sapa ali muslim yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Istighfar penting. Wa inda khotami jami'il a'mali, dan ing dalam nalikane mungkasi istighfar, ing dalam nalikane mungkasi sekabehe pira-pira ngamal. Dan ing dalam nalikane mungkasi sekabehe pira-pira ngamal. Faqad ajma'a, teman-teman sepakat sopal arifuna pira-pira wong kang ahli ma'rifat billah ala istihbabi khatami jamil a'mali, ing atase kasunatane mungkasi sakabehane pira-pira penggawean. Ing atase kesunatane mungkasi sakabeh pira-pira penggawean sepakat bil istighfari kelawan istighfar. Disunatkan untuk istighfar setelah selesai melakukan beberapa amal kegiatan. Wa fil hadis lan iku tetap ing dalam hadis annahu kana sallallahu alaihi wasallam ila akhirih, annahu sak temene Kanjeng Nabi utai dawuh annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yastaghfiru nyuwun ngapura sapa Kanjeng Nabi Allah taala ing Allah taala akiba kulli maktubatin, ing dalam ngiring-iringi saben-saben salat maktubah. Salah samaratin kelawan 3 pira-pira ambalan. Ya, jadi wiridan pada salat astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astaghfirullahaladzim, seterusnya 3 kali. Kanjeng Nabi selalu istighfar setelah selesai melakukan sholat maktubah. Ini kenapa? Alasannya Kanjeng Nabi istighfar setelah selesai sholat maktubah 3 kali istighfarnya. Ini tasri'an, krono mulang syariat. Tasri'an krono mulang syariat li ummati maring umate Kanjeng Nabi. Wa tambihalan krono ngelingake lahu maring ummatih, wa tambihalan krono ngelingake lahu maring ummatih. Ala naqsi ta'atihim ing atase kurange taate ummatih, mengingatkan atas kurangnya amalnya. Ala naqsi ta'ati ing atase kurange taate to ngibadahi ummatih. Fa'ulima mongko den kawruhi apa ana sak temene kelakuan iku yang bagi sayuk jolil ngabdi kadhe kawula apa ayyuk sira yen to ngakehake sapa ngabad minal istighfari saking istighfar lailan ing dalem wayah wengi wa nahar lan ing dalem wayah rayina. Sehingga diketahui kesimpulannya sebaiknya bagi seorang hamba itu memperbanyak istighfar siang dan malamnya. Sawaun tadakkaro padha uga nutur sapa ngabad dunuban ing pira-pira dosa. Muayyanatan kang den tentoak kang tertentu ya, muayyanatan kang den tentoake apa dunub. Awalam yatadakkar utawa ora nutur sapa ngabad ing dunub. Nutur apa eling ya manane. Terserah. Bebas. Sawa unta karo padha uga eling sapa ngabad dunuban ing pira-pira dosa muayyan kang den tentuake awalam yatadakkar utawa ora eling sapa ngabad ing dunub, baik ingat dosanya ataupun tidak, pokoknya istighfar malam dan siang sebanyak-banyaknya. Wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono istighfar ya'manu aman sapa ngabtu kawula min nuzulil bala'i saking tumurune bilai ngalih ing atase ngabad.
Dengan membaca istighfar, seseorang itu menjadi aman dari turunnya cobaan atau bilai kepadanya. Liqouli ta'ala karena dawe Allah Ta'ala, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma kana lan ora ana sapa Gusti Allah, sapa Allahu Gusti Allah ora ana iku mu'adzibahum teko nyiksa sapa Allah ing kaum, iku mu'adzibahum teko nyiksa sapa Allah ing kaum, wa hum hale utawi kaum iku yastaghfiruna nyuwun ngapura sapa kaum. Ndak ada Allah itu serta-merta menyiksa golongan orang yang di situ orangnya pada istighfar. Jadi menjadi aman turunnya siksaan Allah atau bilainya. Tambihun utawi iki kono pepeling suwiji. Yuta'akkatu dan kukuhake. Yuta'akkatu dan kukuhake ngalal ngabdi ngatasé kawula. Yuta'akkatu dan kukuhake ngalal ngabdi ngatasé kawula apa kasratul istighfari, akeh istighfar. Dianjurkan dengan sangat bagi seorang hamba Allah itu untuk memperbanyak istighfar. Kullama taqoda ing dalam kapan-kapan nekodake. Kullama taqoda ing dalam kapan-kapan nekodake atau meyakini sapa annasu menungso fihi ing dalam ngabad al khairu ing kebagusan. Padahal wa huwa halu tawi ngabad fil batini ing dalam batine iku ala khilafi dzalika ing atase nulayani mengkono-mengkono al khair. Sangat dianjurkan untuk istighfar, memperbanyak istighfar. Bila mana ada seseorang itu dianggap baik, ya, ada seseorang dianggap baik oleh kebanyakan orang. Tapi sebenarnya tidak seperti itu kenyataannya. Padahal jelek. Padahal tidak mesti sama dengan yang menjadi sorotan orang-orang banyak. Kayak wong apik, kayak wong soleh, kayak wong alim. Orang nono wong apik kejaba si fulan. Cara wong-wong. Lah yang menjadi objeknya merasa tidak seperti itu. Saya belum baik, saya belum jadi orang yang apa yang mereka katakan. Lah ini orang ini harus banyak istighfarnya. Ujian diarani wong apik. Ya alhamdulillah. Kasih diarani wong apik. Alane ketutupan masih ditutupi oleh Allah. Tapi harus banyak istighfar. Astagfirullahaladzim. Merasa diri lah. Kalau dianggap orang baik, harusnya kalian merasa diri. Apa iya? Wong nyatane ora. Wa madamalan ing dalam selakine langgang lil abdi kadwe kawula. Wa madamalan ing dalam selakine langgang lil abdi kadwe kawula apa sariratun rahasia. Ya, selaginya seseorang itu masih mempunyai rahasia, apa sariratun rahasia. Yaftadihu kang dadi kaweleh sapa ngabad biha kelawan sarirah. Yaftadihu kang dadi kaweleh sapa ngabad biha kelawan sarirah fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat yufalla iku mongko kang patut di kelawan ngabad falla iku mongko kang patut di kelawan ngabad iku kasratul istighfari, akeh istighfar. Selagi seseorang itu masih menyimpan suatu rahasia yang seandainya rahasia itu terbongkar, dia akan menjadi malu, menjadi dipermalukan, terbongkar di dunia, terbongkar di akhirat, dia pasti akan dipermalukan. Ya, jadi tampaknya baik, orangnya soleh, orangnya bagus, tapi sebenarnya masih mempunyai rahasia kejelekannya
yang seandainya dibongkar dia pasti akan malu. Maka seyogianya sebaiknya yang patut baiknya adalah kasratul istighfar, memperbanyak istighfar. Wal khaufu lan wedi ing Allah, ya. Wal khaufu lan wedi ing Allah alasane lital bisi krono oleh mblawurake, lital bisi krono pembelabure ngabet mawon, lital bisi krono pembelabure ngabet ala nasi ing atase menungso. Kudune wedi nyang Allah. Ini cobaan, ujian. Jangan malah terhanyut oleh pujian orang banyak itu. Pastilah semua orang mempunyai rahasia yang seandainya dibongkar akan dipermalukan. Pasti malu. Dalam kondisi seperti ini, banyaklah membaca istighfar. Tidak sesuai kenyataan ternyata. Waqad qalu lan teman dawuh sapa ulama. Asarrun nasi utawi lebih olone menungso. Asarrun nasi utawi lebih olone menungso iku man wong. Yadunu kang nyono sapa man annasa yadunu kang nyono sapa nasu menungso fi ing daleman al khairu ing kebagusan. Elek-eleke wong yaiku wong sing disangka orang baik, disangka oleh banyak orang adalah orang baik. Wa huwa halu taiman fil batini ing dalam batine iku ala khilaf fidzalika ing atase nulayani mengkono-mengkono al khair. Iku ala khilaf fidzalika ing atase mengkono-mengkono donnun nas mawon nggih. Iku ala khilaf fidzalika ing atase mengkono-mengkono donnun nas. Jadi jelek-jeleknya orang itu orang yang disangka baik tapi ternyata batinnya tidak sesuai dengan persangkaan orang banyak. Nah sekarang faida takhallaqo mungkari kalane gawe pakerti sapa ngabed. Faida takhallaqo mungkari kalane gawe pakerti sapa ngabed bima kelawan barang. Donna kang nyono ing man sapa nasu menungso. Fi ing dalam ngabed. Faida takhallaqo mungkari kalane gawe pakerti sapa ngabed bima kelawan barang donau kang nyono ing man sapa nasu menungso ing dalem ngabed kana mengkono iku lau kadhe ngabed apa hukumun hukum akhara kang weneh apa hukum. Fa inna min syaratil kamili Fa inna min syaratil kamili mongko sak temene iku setengah saking syarate wong kang sampurna. Ya. Fa inna min syaratil kamili mongko sak temene iku saking syarate wong kang sampurna. Krana sak temene iku setengah saking syarate wong kang sampurna. Ayas utawi yen to nyeksaini sapa kamil kamalau ing sampurnane kamil wa nuqsahu lan kurange kamil ma'an hale bareng liyuktiyana drapon aweh temen sapa kamil liyuktiyana drapon aweh temen sapa kamil bulan ing saben-saben suwiji min huma saking karone kamal lan nakes min huma saking karone kamal lan nakes haqqahu ing hake kulan minas syukri saking syukur wal istighfar lan istighfar. Jadi kalau syaratnya orang yang sempurna itu dia harus mempersaksikan kesempurnaan dan kekurangannya. Jadi kesempurnaan dan cacatnya itu bersamaan. Agar kamil ini, orang yang sempurna itu memberikan dari tiap-tiap kesempurnaan dan kekurangannya akan haknya masing-masing, yaitu dari syukur
dan istighfar. Kalau sempurna, kesempurnaannya dia jadi bersyukur. Kalau pas kurangnya dia menjadi istighfar. Wa madamalan ora langgang sapa ngabad iku nakisun wong kang kurang. Wa madamalan ora langgang sapa ngabad iku nakisun wong kang kurang, fa huwa halu ta ngabad iku tahta hukmima. Fa huwa halu ta ngabad iku tahta hukmima ing dalam ngisore hukume barang. Tasyahada kang ningali sapa ngabad ing ma min naqsin saking kurang au kamal utawa kesempurnaan fi halataini ing dalam tingkah loro fi halataini ing dalam tingkah loro mukhtalifataini kang beda-beda karone. Liana krana sak temene ngabad iku sahibu ngainin wong kang duweni pandangan wahidatin kang siji. Iku sahibu ngainin wong kang duweni pandangan wahidatin kang siji. Bi khilafil kamil berbedane kelawan wong kang sampurna, faina krana sak temene kamil iku sahibu ngainaini wong kang duweni pandangan loro. Awainin utawa pandangan siji latu zahimu kang ora ndesek apa ngayina sahibatiha ing pandangane wong kang duweni ain. Ayina sahibat ing pandangane wong kang duweni ain. Waqala lan kedik sapa man wong ya tafaqqatu kang niti-niti sapa man nafsau ing awak dhewe man fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ikhtilaful halatain. Jadi kalau orang yang naqis, orang yang kurang ini pandangannya dua. Mempunyai ma tasahhadu min naqsin au kamalin fi halataini mukhtalifataini. Artinya ndak mau mawas diri, ndak mau sadar diri. Pokoknya yang penting anggapannya orang baik, ya saya berarti baik. Padahal dalam dirinya itu ada dua hal yang berbeda. Dia baik, ada baiknya, ada jeleknya. Pokoknya pandangannya satu dah baik. Kalau yang orang kamil itu mempunyai dua pandangan. Pokoknya kalau baik ya alhamdulillah, kalau tidak baik berarti istighfar dan sadar. Sedikit sekali orang yang mau meneliti akan dirinya tentang perbedaan tadi. Wal ghalib utai kang kaprah finasi ing dalam menungso iku mahabbatuhum. Wal ghalib utai kang kaprah finasi ing dalam menungso iku mahabbatuhum. Demen finnas likasroti i'tiqadin nasi krono akeh i'tiqadin nas fi ing dalam finnas. Fauqa ing dalam sak ndukure barang yastahiqunahu kang haki sapa nas ing ma. Walayakatulan ora parak sapa ahadum salah suwijine nas iku yastaghfiru nyuwun ngapura sapa ahad fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mahabbatuhum. Umumnya kebanyakan orang ya penting sudah dianggap baik oleh banyak orang. Dan sedikit dia meminta ampun
atas aib yang tersembunyi, yang sebenarnya kalau aibnya terbongkar dia pasti akan malu, kurang istighfar dan senang pujian. Walzam lana tepono siro al hayaa ing wirang. Walzam lana tepono siro al hayaa ing wirang. Ail hayaa tegese wirang asyara'iyah kang bangsa syariat. Tetaplah kamu dalam sifat malu, tapi malu yang syar'i. Fa innahu mongko sak temene haya syar'i iku minal imani saking iman. Wa qad qaulu lan teman-teman ngendika sapa ulama, alang ibadat utawi ibadah iku isnani wasabunguna ana 72. Apane baban lawange. Ahadun utai kang siji wasabunguna lan 70 iku fil haya'i ing dalam wirang minallahi taala saking Allah taala. Ibadah itu ada 72 bab. Yang 71 itu fil haya' minallah, cakupannya adalah wirang malu kepada Allah taala. Wa wahidun halutai kang siji iku fi jami anwa'il biri ing dalam sekabe pira-pira wernane kebagusan. Wa wahidun halutai kang siji dari ke-72 yang satu itu adalah fi jami anwa'il biri ing dalam sekabe pira-pira wernane kebagusan. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis. Istahyau minallahi ta'ala haqqul haya. Istahyau padha wirawa sapa sira. Istahyau padha wirawa sapa sira minallahi saking Allah taala haqqul haya kelawan sejatine wirang. Haqqul haya kelawan sejatine wirang. Qalu ngendika sapa sahabat, inna nastahyi ya Rasulullah walhamdulillah. Kanjeng Nabi dawuh, istahyau minallahi ta'ala haqqul haya'i sahabat sampean padha isina yang Allah kelawan sejatine isin. Qalu ngendika sahabat, inna sak temene kita iku nastahyi wis wirang sapa kita ya Rasulullah utusane Allah walhamdulillah walhamdulillah kabeh puji iku lillahi tetep kagungane Allah. Kula sampun isin Kanjeng Nabi dateng Allah. Kala ngendika Kanjeng Nabi, laisa dzalik, laisa ora ono. Laisa ora ono, laisa ora ono. Apa al-haya iku dalika mengkono-mengkono makultum. Laisa ora ono apa al-haya. Laisa ora ono apa al-haya iku dalika mengkono-mengkono makultum. Bukan itu yang saya maksud wahai sahabat. Jadi dengan mantap para sahabat, sampean isino yang Gusti Allah kelawan sejatine isin. Kula sampun isin Gusti. Oh dudu iku sing dimaksud. Walakin man tetap ini utawi al-haya iku wong istahya kang wirang sapa man minallahi taala saking Allah taala. Falyahfad monggo becik ngreksa sapa man. Falyahfad monggo becik ngreksa sapa man ar-ra'sa ing sirah wa malan barang wa kang madai apa ra'sa ing ma. Wa malan barang wa akang madai apa ra'sa ing ma wal batnalan ing weten wa malan barang hawa kang mengku apa batna ing ma wal yadkur lan becik nuturu sapa man al mauta ing mati wal bilalan basa awa. Isin sing dimaksud sahabat iku isin bangsa watak maksude. Kula sampun isin Gusti. Nah, itu maksudnya sahabat itu isin sing bangsa watak, isin, ya isin pemalu biasa. Kanjeng Nabi mengatakan bukan yang itu, yang dimaksud isin di sini adalah orang yang malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Malu bagaimana? Ya kalau mau maksiat
melanggar aturan Allah, malu, itu namanya isin yang sebenarnya. Wal yahfad ar-ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa. Dan wal yadkur al-mauta wal bila, ingatlah selalu kematian dan ingatlah bahwa tubuhmu itu akan membusuk di kuburan. Wa man utai sapane wong iku aroda ngarepake sapa man al-akhirata ing akhirat, taroka mongkon ninggal sapa man zinatal hayati ing pepaese urip, zinatal hayati dunya ing pepaese urip dunya, zinatal hayati dunya ing pepaese urip dunya. Barang siapa yang mengharapkan akhirat, tinggalkan perhiasan dunia. Faman mongko te sapane iku fa'ala gawe sapa man dalika ing mengkono-mengkono tarku zinatal hayah faqadistahya, mongko teman-teman wirang sapa man minallahi taala sangi Allah taala haqqal haya'i lawan sejatine wirang. Sapa wonge wis iso ninggalaken keindahannya dunia, manisnya perhiasannya dunia, sungguh itu betul-betul sudah malu kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Wa kana lan ana sapa Fudail bin Iyad rahimahullah iku yaqulu dawuh sapa Fudail khamsun utawi lima iku min alamatis syaqai saking pira-pira alamate cilaka. Ada 5 tandanya orang celaka. Al-qaswatu fil qalbi, nyatane atos fil qalbi ing dalem ati. Al-qaswatu nyatane atos fil qalbi ing dalem ati. Wa jumudul aini lan atose mripat. Wa jumudul aini lan atose mripat. Wa qillatul haya'i lan ketike wirang. Wa qillatul haya'i lan ketike wirang. Wa ruhbatul lan demen dunya ing dalam dunia. Wa tulul amali lan dawane angen-angen. 5 hal yang menjadi alamatnya celaka. Pertama itu keras hatinya. Jumudul ain. Kerasnya penglihatan. Maksudnya apa ini? Kemudian qillatul haya, sedikitnya malu. Kemudian roghbah fid dunya, masih cinta dunia. Yang terakhir tulul amal, dawane angen. Wa kana lan ana sapa al-Bari Imam Al-Bari rahimahullah. Jadi kalau hidup banyak angan-angannya, dia akan susah karena tingkahnya sendiri. Susah teman sampean. Yo kepenginane tes siape urung pada keturutan. Jadi dia menjadi pusing, susah hidupnya, rupak uripe karena terlalu banyaknya keinginan yang belum terpenuhi. Cobalah kalau hidup seadanya saja, yang ada hari ini yaitu yang dilakukan. Yang besok ya urusan besok. Hidupnya aman. Enteng, enggak terlalu berat bebannya. Tapi kalau sudah pikirannya jauh ke sana, badannya masih di sini, ya sing mari dadi mumet digawe dhewek. Akhirnya nganti meriang-meriang, sampean meriang pe jenjane nang apa? Meriang pikiran kasen karangan. Itu karangan lemah ning karangan batuk. Wa kana lan sapa Bari rahimahullah. Iku yaqulu ngandika sapa Bari. Innal haya asa temene wirang. Innal haya asa temene wirang wal ungsalan aring. Innal haya asa temene wirang wal ungsalan aring. Jadi hidup itu sangat sederhana ya. Hidup itu sangat sederhana. Pokoknya yang ada saat ini dinikmati, itu saja sudah. Yang ada sekarang, yang kalian punya sekarang, itulah dinikmati, kemudian ucapkan alhamdulillah. Udah itu paling enak, nikmat banget urip. Tapi kalau sudah sampai melirik
barang yang kita tidak punya, melihat tatapan ke depan yang jauh, punya angan-angan yang panjang, akhirnya badannya di sini, pikirannya ke sana-sana, yang ada ambruk awake. Meriangan baik, ngomong meriangan baik. Awake ora lemu-lemu, nang apa jajane sampean. Iku mau kakean karangan. Yang ada sekarang alhamdulillah itu aja wis. Insyaallah uripe lemu. Innal haya sak temene wirang wal ingsalan aring iku yatrukoni. Ndodok karone al-qalba ing ati. Punya sifat malu syariat. Punya sifat aring ya. Ya aring. Ya sama ini tegese pemalu itu bisa mengetuk hatinya seseorang. Fa'in wajada mongko lamun nemu sapa wajada mongko lamun nemu apa al haya wal unsa fi ing dalam qalbi nemu asyuhda ing syuhud ya. Jadi dasarnya sifat malu di dalam hatinya. Kalau kemudian sifat malu itu dalam hatinya menemukan syuhud, ya, bilalah syuhud sengitunya. Wal waru alan wirai rekso saking haram. Hatta mongko manggon opo haya wal unsa. Maka sifat haya dan sifat hayanya itu akan cocok menempat dalam hatinya. Wa illa lanamun ora wajada rohala mongko nyingkrih opo haya wal unsa. Kalau hatinya ndak syuhud, hatinya ndak wirai, maka malunya, sifat malunya itu akan lari. Wa alamatul mustahyu tawi ngalamate wong kang wirang. Wa alamatul mustahyu tawi alamate tengere wong kang wirang iku ngadamu wukumihi ora anane tumibane mustahyi fidam bi ing dalam dosa. Tandane wong iku duweni sifat isin syariat, yaiku wong iku mesti ora gelem nglakoni dosa. Wis niku tandane. Kul tumatur sapa ingsun. La'allal murada menawa kang den karepake bi'adamil wuku iklawan ora anane tumibo. La'allal murada menawa kang den karepake bi'adamil wuku iklawan ora anane tumibo. Tegese tumibo ing dalam dosa iku ngadamul isrori ora anane netepi ing dambi. Iku ngadamul isrori ora anane netepi ing dambi. Yang dimaksud seseorang tidak pernah melakukan dosa menawa maksudnya itu adalah seseorang itu tidak selalu melakukan dosa. Artinya ya tetap melakukan dosa tapi ora terus-terusan. Setelah melakukan dosa sadar diri, menyesal, taubat. Itu maksudnya. Wong ono wong belas orang lakoni dosa ki ora ana iki. Dudu wong mesti. Wis malik dadi malaikat. Jadi lesih ketatrapan sifat menungso ya pasti akan melakukan dosa. Tapi kalau dia pas melakukan dosa kemudian sadar, menyesal, kemudian bertaubat. Waqad su'ila lan teman den suwini pirsa sapa sayyidi Gusti ingsun Aliul Mursifiyu nyatane Syekh Ali Al-Mursifi rahimahullah ta'ala. Ngan makna qaulin saking maknane dawe ulama la yakunul muridu mustaqiman fit taubah hatta la yuktaba alaihi malakus simal damban isrina sana. Ada dawuh la yakunu rawono sopal murid ora ono iku mustaqiman kang ajeg ya, mustaqiman kang ajeg fi taubat ing dalam taubat tidak dikatakan wong sing konsisten dalam taubat seseorang murid hatta la yuktaba hingga ora den catet
ngalihi ing atase murid sapa malakun malaikat, sapa malakus simali malaikat ya, sapa malakus simali malaikat kang jobara kiwa, sapa malakus simali malaikat kang jobara kiwa damban ing dosa. Tidak pernah malaikat kirinya itu mencatat satu dosa pun. Isrina ing 20 apane sanatan taune. Selama masa 20 tahun malaikat kiri tidak pernah mencatat dosa. Nganggur terus malaikatnya. Sampai tengok-tengok terus malaikat ora nyambut gawe. Piye iki wonge apik ora tau nglakoni dosa. La yakunul murid. Jadi tidak dikatakan seorang murid yang ajek dalam menjaga taubatnya sampai 20 tahun dia tidak melakukan perbuatan dosa. Takoni malaikatnya 20 tahun kosong. Hal muradu apa tukang den karepake iku ana sak temene murid iku layakahu ora ana sapa murid. Oh iku layak ora ana sapa murid di maksiatin ing dalam maksiat aslan kelawan beberpisan. Apakah yang dimaksud? Si murid ini tidak pernah melakukan maksiat sama sekali selama 20 tahun itu. Amil muradu balik amil muradu apa to? Balik apa to utawi kang den karepake? Balik apa to utawi kang den karepake? Iku annau sak temene murid iku layu siru ora netepi sapa murid, ora netepi dosa sapa murid. Taliyatu balik tobat sapa murid, wa yastaghfirulan istighfar sapa murid alal fauri ing atase. Yang dimaksud itu apakah si murid sama sekali tidak melakukan maksiat, ataukah yang dimaksud si murid itu tak pernah netepi ngelakoni dosa, terus kemudian dia melakukan dosa, kemudian dia taubat, istighfar dengan segera. Artinya ya dosa, melakukan dosa tapi istighfar, taubat dan istighfar. Faqala mangkonuli jawab sopong ali al-mursifi. Al-muradu tekang den karepake iku atani perkara kang nomor 2. Oh, tentu saja yang dimaksud adalah yang nomor 2, yang nglakoni dosa tapi terus taubat dan istighfar. Li annal murida krana sak temene murid as-shadiq kang teman sapa murid iku idawaku ari kalane nglakoni sapa murid fi dambi ing dalam dosa badaro mongko ake sapa murid ila taubati maring taubat wal istighfar lan istighfar karena murid yang tenanan, murid yang shadiq adalah ketika melakukan dosa dia menyegerakan diri bertaubat wal istighfar ila taubat wal istighfar lan istighfar fan maha moko dadi lebur inda dalika ing dalam nalikane mengkono-mengkono mubadarah ya mubadarah ila taubah wal istighfar fan maha moko dadi lebur inda dalika ing dalam nalikane mengkono-mengkono mubadarah apa dambu mengkono dosa alal athari ing atase labete fala yajitu mongkora nemu sapa malaku malaikat sean ing sewiji-wiji yaktubu kang nyatet sapa malak ing dambi. Jadi sesuai kaidah pertama 3 jam setelah melakukan maksiat malaikat masih menunggu, tidak langsung mencatat. Selama penantian 3 jam dia istighfar, taubat, ya tidak jadi nulis. Ya, begitu. Liana ukrono sak temene malak, iku yang putu menang sapa malak, aktsaru kalawan lebih akeh min saatin saking jam. La alal ngabdu menawa kabeh, iku yatubu taubat sapa ngabed, wa yastaghfiru lan istighfar sapa ngabed. Jadi kesalah segera taubat. Ojo ngelewi 3 jam. Faida nadima mokarek lane getun sapa ngabdu kawula. Astaghfirulan istighfar sapa ngabed. Taro kamu kon ninggal sapa malaku malaikat kita baca dambi ing nulis dosa. Jadi kalau sudah ketun seseorang
melakukan maksiat kemudian menyesal dan istighfar, malaikat tidak jadi mencatat. Tsumma la yakhfanu li ora samar apa anal malakaini sak temene malaikat loro iku layak tubani ora nulis sapa malakaini illal ma'asi angin pira-pira maksiat al qauliyata kang bangsa qauli wal fi'liyata lan kang bangsa fi'li. Ida talaffadori kalane nglafalake pihak kelawan ma'asi sapa sahibu wong kang duweni ma'asi. Au qala utawa ngucap sapa sahib fa'al tu kada wa kada. Fa'al tu nglakoni sapa ingsun kada ing mengkene. Wa kada lan mengkene. Malaikat tidak mencatat kecuali beberapa maksiat yang sebangsa ucapan dan perbuatan. Ketika si pelaku ini melafalkan, saya sudah melakukan ini, saya sudah melakukan itu. Biqouli ta'ala karena Allah Ta'ala fihi ma ing dalam kada wa kada kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun kiraman halekang padha mulya kiraman halekang padha mulya malaikat katibina kang padha nyatet malaikat ya'lamuna padha ngerti sapa malaikat ma ing barang taf'aluna kang nglakoni sapa sira ing ma wal ilmu ta ngerti iku wairul kitabati liyane tulisan wal ilmu ta ngerti iku wairul kitabati liyane tulisan fafham moko paham sapa sira. Walzam lan tepono sapa sira ayatun halim alih ya akhi dulur ingsun al adaba ing tata krama. Selalulah mempunyai adab atau tata krama yang baik. Faqat qalu mongko teman-teman ngendika sapa ulama sufiyun ngendikane layam bahili rajul ing pangandikan layam bahi ora sayujo lir rajuli kadhe wong lanang apa ayat lupa yen nuprih sapa rajul al ilma ing ilmu wal hadis lan ing hadis hatta ya'mala hingga nglakoni sapa rajul fil adab ing dalam adab isrina ing dalam zaman 20 apane sanatan tahun. Wa qaulu lan dawu sapa sufiyun kada parek opal adabu adab iku yakuna yen to ana apa adab ngene ku thulu sayyidini sepertelune agama. Adab itu adalah sepertiganya agama. Wa qaulu lan dawu sapa sufiyun sepertiga apa 2/3? Sulus ya sepertiga ya. Wa qaulu lan dawu sapa sufiyun wa qaulu lan dawu sapa sufiyun man tarokhoso manutai sapane ku tarokhoso ngalap kemurahan sapa man manutai sapane ku tarokhoso ngalap kemurahan sapa man fil adab ing dalam adab roja moko bali sapa man min haitsus ja'a ing dalam sekirane teko sapa man wa qaulun dawu sapa sufiyun
manutawi sapane wong iku la adab ora ana adab iku maujud lahu kademan fala syari'ata mungko ana syariat iku maujud lahu kademan wala iman lan ora ana iman iku maujud. Ya, wala iman lan ora ana iman iku maujud wala tauhid lan ora ana tauhid iku maujud. Sapa wong ora duwe tata krama moko wong iku ora duwe syariat, ora duwe iman, ora duwe tauhid. Wa qalu lan ngendika sapa sufiyun al ngabdu tai kawula iku yasilu bisa tumeka sapa ngabet, iku yasilu bisa tumeka sapa ngabet ing ibadati kelawan ibadahi ngabet ilal jannati maring swarga, ilal jannati maring swarga. Seseorang itu bisa sampai ibadahnya ke surga, bisa sampai ke surga dengan ibadahnya maknanya. Seseorang itu bisa sampai ke surga dengan ibadahnya. Tetapi wala yasilul ora bisa tumeka sapa ngabet ila hadratillahi taala maring pengayunane Allah taala illa bil adabi angin kelawan adab fil ibadati ing dalam ibadah. Tetapi seseorang itu tidak bisa sampai ke hadratillah, ke pengayunane Allah Subhanahu wa taala melainkan dengan adab fil ibadah. Jadi penting. Wa man utai sapane mung iku lam yuroi ora ngreksa sapa man. Wa man utawi sapane mung iku lam yuroi ora ngreksa sapa man al adab ing adab fi taati ing dalam taate man. Barang siapa tidak menjaga adab di dalam ibadahnya, fahuwa mongko man iku mahjubun kang den aling-alingi, iku mahjubun kang den aling-alingi nang robbi saking pangerane man ta'ala halimu luhur Allah. Wa qalu lan dawu sapa sufiyun tarkul adab utawi tinggal adab, tinggal tata krama iku mujibun netepake apa tarku litorti maring den tolake ngamal. Meninggalkan adab itu menetapkan berimbas akan ditolaknya amal. Yang mengatakan al-adabu fauqal ilmi, ya. Adab itu di atas ilmu. Ada yang mengatakan man laisa lahu adabun wajaba alaihi santapun. Orang dua adab maka wajib disantap. Faman mongko tai sapane wong iku asaa ngalakake sapa man. Ya man laisa lahu adabun wajaba alaihi santapun. Fil hal manutai sapane iku asaa ngalakake sapa man al adaba ing tata krama. Manut faman mongko ta sapane iku asa ngalakake sapa man al adaba ing tata krama alal bisati ngatasé lemek rudda mongko den tolak sapa man ilal babi maring lawang. Wa manutai sapane iku asa ngalakake sapa man al adaba ing adab alal babi ngatasé lawang rudda mongko den tolak sapa man ila siyasati dawabi maring panggonane pengajarane pira-pira rumangkang. Ila siyasati dawabi maring panggonane pengajarane pira-pira rumangkang. Wa qalu lan dawu sapa sufiyun ma wasala auliyaullah ma wasala ora iso tumeka sapa auliyaullah taala pira-pira waline Allah taala ilama maring derajat wasalu kang tumeka sapa auliya ing ma bikasratil a'mali lawan akeh amal, lawan akeh pira-pira ngamal. Para walinya Allah, kekasihnya Allah tidak bisa sampai kepada derajat yang mereka peroleh dengan banyaknya amal.
bukan dengan banyaknya amal, wiridan sing akeh, sembahyang sing akeh, puasa sing akeh, bukan dengan itu mereka bisa sampai kepada Allah. Wa inna ma wasalu yang pestine bisa tumeka sapa auliya. Wa inna ma wasalu lan ayo pestine bisa tumeka sapa auliya bil adabi kelawan tata krama. Wa husnil khuluqi lan baguse pakerti, budi pakerti. Bisa sampai dengan tata krama dan baiknya budi pakerti. Wa husnil khuluqi lan baguse budi pakerti. Fa'lam mongko sapa sira dalika ing mengkono-mengkono madzakarnahu. Fa'lam mongko sapa sira dalika ing mengkono-mengkono madzakarnahu. Ya akhi, hai sedulur ingsun. Ya akhi, hai sedulur ingsun. Hakada wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.